Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Payai, balah husmuk, se. Tak pateni dulu ya. Iki mau ceritane aku hop, aja ngalor ngidul ngetan ngulon kowe. Halah. Tripod anyar sing sok goyang-goyang dhewe lho, guys. Tak apoi anyari. Lah, halah. Kok obah to? Lho. Tak masak lho niku. Aku ceritane Mas Ajis ki mangan budal karo Mbah Pomo nyemprot sing ning gone daerah Detres. Lah aku sing ning omah iki aku nyayur engko dadi wong-wong mulih mangan enek sayur apa sing sehat sing disenengi, terutama yo seneng kabeh sih, tapi Ajis luwih seneng, tapi Mbah Pomo yo seneng, semua seneng. Sayur apa Mas? Sayur sop. Jebulekin jangan sopi di enek sing dikei polo barang ya pemirsa ya. Iki aku jajal jangan sop tak kayak polo, tapi aku gak ini saiki banget. Maksudnya cukup beberapa tok lagi. Enak wortel, sing tak kum. Wortelnya tak isi didi. Iki polone sing mari tak. Kok cepet menabang toh? Kayak bukannya kok wis dices toh kowe? Yo. Lu. He. Ah. He. Ah, lah kok wis gak abang? Lah kok cepet pen kok wis gak mumpung? Kok cepet men abang ampune nek abang tandane entek pemirsa lagi HP digawe kok ya wis entek. Piye to ndel sundel balang? Lu. Ah. He ha lu kau kan he ha kok gak obat pemirsa piye to tripod ki karpe ki wes lagi 3SD lo kok yo mentret lah. Oke guys, kemang bumbunya yang tak gongso ya, tak gebruskan, tak jegurnya gini, nyemprot guys, gimana yang kono oke, balik-balik lah enak sing dimakem, sayur pemenang panganan sing disenengi kan apa jenis semangat guys yura keselnya langsung hilang. Mohon maaf ki, tripote ki ora gelem mengo-mengo lagi mengo-mengo sedelok. Entek baterainya guys. Apa mungkin diduduli Mas Ajis lali gak dipateni paling. Kemungkinan seperti itu. Walah. Akhirnya sing mengo-mengo ya Pak dhewe. Oh, bangetan. Tak jegurkan wortelnya dulu ya, pemirsa. Wortelnya tak potongi gede-gede, maksudnya kandel-kandel loh, gak sing apa jeringnya tipis-tipis. Aku saiki mudeng carane masak sop bertahun-tahun aku lagi. Biasanya aku nak masakan sop ngasi medok ngono kae lagi tak apa? Pateni aku saiki gak, guys. Humup tak pateni karena wingko wis medok dhewe dadi iki sayure jek kranci jek kriak-kriak ngono dadi iki seger ngono lho. Dadi uga apa? Mlomot dadi koyok masakan-masakan neng restoran. Boya, ini kok tau mangan restoran. Tidak lupa gobe sak uprit. Terah niatnya masak iki yo enak geger gue bese ijek, cuman aku pengennya masak iki kok gak akeh-akeh langsung apa wi habis ngono lho. Jadi gak sing terlalu apa banyak-banyak. Jadi secukupnya. Kok gue bese sing kae gubese kan tuku kae telung ada jek sak ada terus aku mung yo tuku neh dan nanti tak kasih kondimen bakso sosis terus ini
Nanti ada tempe sama tahu yang sudah tak bacem. Bumbunya apa masalah Royko? Wes. Begitu saja pemirsa, jadi niki apa sini? Ora ribet, gampang. Nyenyet, cemplung-cemplung. Kucing iki karepe piye to, Delono? Mosok ndase dibrusukne ning kursi, mosok kon ngiteki sirahe. Iki konsepe piye to, Delono, dek iki karepe? Konsep iki apa arep bunuh diri, bosen urip apa piye nek karepe? Tapi kucing iki koyo kucing nganu, guys. Mosok kucing gaeni mijeti wong, guys. Kucing iki tenan. Kok kapan-kapan sampean tak spill aku gak mbijuk aku. Kucing ireng kuwi biasane senengane iki nganu, guys, apa? Mijeti mbah komo. Tak ngene ngene, net tenan iki. Mari ngono ya mijeti. Oh ya dipindah, pindah nggon dhek terus mijeti weteng. Apa sikil kok terus mari ngono pindah sampai ngene. Dipijeti Mbah Pomo, sing sering dipijeti Mbah Pomo. Karo kucing temon iki sing sering dipijeti Mbah Pomo. Tenang. Aku gak apa-apa so gak gawe-gawe, tapi emang faktane ngono kuwi. Kucing iki iso mijeti wong aku. Bener-bener mijeti kuwi lho, guys. Kok sampai nek aku mbok kira bijuk gedobos to. Belgedes, engko sampean tak apa jenenge? Tak ceritani. Tak ceritani. Tak kei bukti. Nah, aku gak apa jenenge? Kok gak mengarang cerita, tapi memang begitu faktanya. Yo, jegurken sik. Sudah hukum pinye janganku, guys. Ini tadi ada biji palane, tak gongso. Terus ki baksone tak masukkan sama sosis. Sop masakan paling simple masakan tersimpel. Kita jemburkan sopnya ya. Enggak resik usah, terus cuma saidi ya masake. Seperti ini sudah jadi, guys. Habis ini tak kasih gula sedikit karena tadi emang setakawiyah hurung ya, kata hurung deh. Nah, wes guys, maringin ini umup tak pateni kengko, kengko umup tak pateni cites, umup langsung tak cites pemirsa. Soalnya adisku mangan sop ini agak mobile cangkem mereka agak seneng deh. Mau agak panas mu, jadi guys tak pateni ya. Engko tak umup nenek bocah wes balik, karo Mbah Pomo. Sudah jadi tinggal ngasih apa iku lo. Sedetail the wis dadi sope simple ya, guys ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Sesper masak yakin yura tempat apa batu nganu nih aki nih agak apa batu batu tripodnya mas kamu tak jajal tripodnya kok apa dinyalak nih apa seng mubeng wih maksudnya apa nih lah tak jajali lagi pirang menit mati mas abang nih hei ya enggak jajah di cas nah sampai mungkin kayak ngecasnya orang kebak mungkin kenceng nih, bener kita seperti aku itu dan ini memang sok digainnya ya bener ngono itu lalu jangan jong nanggo gurung mulai apa? Aduh, panas itu. Gurung apa? Gurung apa gurung? Saya nganggo awas ini. Saya nganggo desol. Iya. Banyu ini winae pari kan tuh kering kabeh. Bener tak? Besok aja mesti danung. Masuk bar besok.
Lah kan maksudku kan ngiras-ngiras karo ngono. Apa sih nyemprot karo apa? Karo cukup banyu. Si. Yo wis karek sing tak cukup kuadan sik kok sing wangel dhisik sing kepo ojok sing sadin masmu kono kae sik. Sing semprot. Heeh, kok ngono. Kan gone ndi iki? Kon gone ning sawah. Arti arti goreng sawah. Tak kan nang anu apa? Tak usungi tak karo guru meng kowe arek iki. Sesuk tak mek ben kok sumur lah garis sing kawai gak ngesak. Heeh, iya. Kaduk diragat dilarang larang. Iya. Masih lu kena cas apa jenenge? Semprotane. Iya. Ngurusin kene sih sampeyan. Iya, sementing sesuk nek nyemprati sing anteng aja mlayu. Iya. Ben gak kaya sing wes-wes. Nyampe. Nek wikan lahane kan sak itik ngono lho maksudku, gak ora lah nombo plus yo gak nanjak. Ketane ono engko nek sing kene sepur ya, kok ngene semprati. Kenapa? Nek engko kesuman. Mana? Kok langsung iki malah botol yang pawon drone pancine panci apa gadu-gadu drone sek skopet apa? Maksud yang ini skopet sama gue lah menyala bangku sotoy. Soto utel bu, tak kena mepek guys. Nyala bangku, sop. Yeah, enak sekali. Ambil sambal bawang. Iya, karena nyambel bawang aku, karena nyambel kan ngenteni. Bisa. Ki pentol sing. Sepokok pentol. No frozen. Masalah. Super. Sampai masin lho iku. Ke banyune tak ndhuwur e lho. Apa tole do renek kok. Ke banyu diusung ning Tegalan ra dikomple. Mantap. Kamu nasi panas-panas ini, guys. Mantap. Oke pemirsa, lagi aku semarin masak. Aku menggoreng tahu, terus tahu tempe, nyambel bawang, lho. Tahu, sop iki wis dadi. Iki aku nyepane gawe mbakku. Mas Aji soalnya jengko ajar padu sik. Heeh. Mbak ape syuting. Dadi tak pisah koyo kok bakul. Entar bakul. Terus gene tak cinta, ya, dan yang macam, jadi nasinya nggak banyak tapi sayurnya yang banyak. Oke, lanjut nanti. Wayai makan satu ini maghrib, lep. Bimo sarap entak guys, aku makan nyoteng bae sih. Terus Ki Ajis. Kita tripodnya kali ini Tegalan sambil ini sampai ini kok beneran enak tenang cukup tahu tempe sambil resep. Alhamdulillah mantul. Jadi kesel-kesel lemari yang Tegalan, kemarin nyemprot langsung suguhan nih wayai sop pentol sosis, lu ceblok rumah. Banyu sekel ya sambil kan peneran-peneran sambil ya pas tau tempenya. Yo pas kita ngasihin seger banget.
alon-alon to, Mbak. Ya Allah Gusti. Engko nek tiba lho. Hmm.